Apa iki tanenane takdirku sing jawabne liramu beda ati beda lambe wis kadang mati nangis kok nangis becike koyo sepuluh paribasan rangkwe lintah asmara kowe tiga gawe lara marang tresno iya, wes takdirnya mas, tidak bisa dipaksakan. Ngapunten ya mas ya. Masih utama, nyum bawa lima. Wasing, bareng dengan Mas Pur di sini dan juga dari A Audio. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa rasa